pirang-bara petukan karo wong uluk salam. Sebab hakul muslim, hake wong Islam karo wong Islam ke apa? Pertama ke idza laqitahu fasallim alaih. Nalika ketemu kon uluk salam pirang-bara uluk salam ya takon kowe kaya kowe. Jadi apa maning angger waya-waya pilihan kiye. Wong angger ngibadah kok apa jenengane pilihan lurah kok sing maune maring masjid dadi ora maring masjid berarti ngibadah keton orang nganggo ngel. Kan ngono nyong akeh sih maune sregep maring masjid ngaji sregep gara-gara pilihane beda dadi ora kuwe berarti ngibadah ora nganggo ngel, ora lillahi. Pokoke mbuh waya apa bae pilihan apa bae las. Pokoke maring masjid paham nggih? Soalnya dela-dela pilihan gue sila ngetuti kayak gue dan ngibadah leren ya mbok gue kayak gue sing terakhir apa jenengane wong nom-noman siki kan pada kadang-kadang nun sewu wong ngaji wong sarungan pada gengsi latihan hadroh pada gengsi isin ya ora jaman kon mondok pada bebah nun sewu pak wong arep menuju mulia gue kudu rekasa disit pancen wong arep ngaji gue masya Allah godaane kayak jenengan bae bocah Ibnu grup hatur latihan gendring mbok lah jaman aya wene kok latihan ben kepret bebek temen orang mangsan bocah mondok kayak gue tesepelek nang wong lah tege mulane sing contoh ke 5 jari ke pak tesepelek nang kayak gitu jaman aya wene kok mondok gudiken keting temen sarung yang linting mangane apa nang kayak gitu tesepel kuliah dong sarjana dong ya mbok tesepelek nang wong tapi ngono jenengan ngaji sregep jenengan latihan hadroh sregep kok dua ini kelebihan mengkono teng tahlil vokale apik nabueh cekos mengko munggah maring jari kiye jari apa jari manis tepuji nang wong dalem nang wong ora kaya si Fuad ora kaya si Muhammad masya Allah suaranya apik banget ora kaya si Dadap masya Allah tahlile mentereng banget ora kaya si Dadap kiro aek main bang tepuji nang wong akhirnya munggah nomor 3 kiye nang omah anak acara maulidan buh acara rajaban buh apa akhirnya diperintah tahlil sapa kae bae si Dadap monggo mbok kiye mbok jari teng ora mungkin monggo ora mungkin mesti jari teng aliasnya posisine nang dhuwur ki mbok kadro maune latihane ngedap siki nang panggung apa ora ya mbok bukti nyat panggung ana warna loro panggonane wong gemblung ya bisa panggonane wong agung ya bisa tergantung sapa sing nang panggung masa kiai nang panggung wong gemblung kan ora mbok sing gemblung ya sing nganggone semene joget-jogetan kowe wong gemblung kaya kowe ya terus anggar wis jari tengah posisi nang dhuwur diperintah akhirnya jari apa ke? Jari petunjuk kayak nyong contohnya ke ganu sepelek na banget sih kan kayak gini matamu kayak gini dikilmu kan teng cung mbok nang panggung sih ya pora akhirnya mengko jempolnya maju akhirnya pada main ya cos yakin mantap ya pora akhirnya 5 maju kabeh hormat asalnya rekasa disit paham ora ke bocah nom gue mulane ora sabada isin ayo gue isin pancen bener isin Ikatan Santri Indonesia gue kayak gue anggar temen nyong isin Ikatan Santri Indonesia gue kayak gue soalnya apa kenang gue ngurangi dolanan HP anggar katroan kan mending bok terus kan orang kegiatan kayak gitu jalap HP-an besetan kepeng baik diperintah wong tua diceluk kesuh ya mbok gue naudzubillah soalnya siki apa jenengane apa jenengane zaman akhir kowe fitnah kowe ngeri kowe kayak kowe angger bocah nom ora kon pada ngaji ora telepokna pesantren ora kon apa sregep ngibadah fatayatan ibnuan kowe bahaya kowe kayak kowe maring wong tua ngarani katro ngaranti ora gaul ke jenengan pada ngerti apa ora kayak beduk karo kentong nang masjid beduk karo kentong kayak tutuke para kiai kuna filosofi apa kentong dirungokna ke kosong masjid esi kosong musolane esi kue kentong bukan sembarang kentong tapi filosofi anak kue tutuke para kiai gemien beduk ya dirungokna ke sedeng
sedeng. Masjid esi sedeng sereh ning kentong pring ampel beduke beduk lumping sapi nom detabuh bola bali ora pada teka akhire monine rubah kentongnya pecah sih ketak geblek mulane nang kota-kota nang masjid langka beduk karo kentonge soalnya darani ketek karo geblek kuwi filosofi kuwi tutuke para kiai kuno jauh-jauh sing terakhir ya nyop takon maring jenengan ngerti apa sejarah terbangan orang ngerti tek tidokna terbangan ke asline bahasa Arab tarobian anger wong kuna mesti ngerti babon ngaron mertelon ngapati ya babon ngaron mertelon ngapati tarobian papatan ki bahasa Arab serah ning wong Jawa wong babakan wong gadok wong kedung banteng dadine terbangan tangane gemeter abang bubare mangan gue kayak gue aslinya tarobian tapi karena wong Jawa dadine terbangan tangane gemeter abang bubare mangan monine beda-beda pokoknya karangane wong kuna-kuna gue mengandung arti wong ngiring-ngiring bocah sunat monine beda wong ngiring-ngiring wong pengantin beda wong ngiring-ngiring umah boyongan beda ngiringi bocah sunat dipopong digiring dipopong digiring gue bocah sunat pengantin beda maning ngedeng tumpaki maning tumpaki mengkok aja merolas ngana weh gue boyongan rumah beda maning ambyang sepiring undung entong ambyang sepiring undung entong gue boyongan gue gendring kun ana maknane angger gendring siki maknane madani awake dewek ana derok ana gendring siki uculuk koplak gendeng uculuk koplak uculuk gendeng koplak uculuk gendeng kadang-kadang anak kecil kayak kendir lah ya ora kuculuk kepriwe ora kendir kepriwe selawatan nganti jam 1 jam 2 subuh kendir apa kuculuk lah kuwe gara-gara dewadani dewek ngono durung nampok kowe mbok kuculuk koplak gendeng kuculuk koplak gendeng kendir ya mbok Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang langkung nyuwun pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.